Diterangke kabeh apa loro tok. Mangke mboten kedangon. Upama tekano jam 4 ya betah. Ayo penak kowe. Ngrata-rata wong wedok anggar muni nyawang kiai kok rada ngan. Sorry. Lah kowe ndek bojo perang, Nduk? Sampun di bojomu sing ndi? Ganteng ndi karo? Ya ora. Allahumma anakku anakmu nek kepengin dunia mulia akhirat mulia dadi alim alimah saleh salihah didik ing pirang perkara bau. Iki sing diwaca iki kejaba Al-Qur'an iki donga sing diempakake Nabi Zakaria, Nabi Ibrahim. Ayo bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi habli minas solihin. Rabbi habli minas solihin. Pisan kas Rabbi habli minas solihin. Apal karepmu iso karepmu mbon saged Bu kowe ya wis iso Pak. Upama tak tes dewi-dewi, Bu Dewi, Pak Dewi wantun, Bu. Kowe ya wani, Pak. Iki sing dites prayogane Bu dhisik napa Bapak dhisik? Ya Bapak to, Pak. Sarung nggih, Bu nggih. Iki bojomu tak tese ya, Yu. Sakwene ruwah meh ngarep poso ki bojomu tak tese normal apa ora? Mula kowe ngrungokno ya yuk ya. Ayo Pak, kowe dadi wong lanang aja ngisini-sini. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Lho, Bu wong lanang-lanang iki lho. Ngene. Kowe wani. Sampan wonten jajal Pak Empane kok mentrel men ta iki. Tak tese tenan po. Ayo yu aja kalah we wong lanang yu ya. Nek kalah mlayu nang Hong Kong. Monggo Bu. Bismillah. Rabbi hab jane wong wedok iki ya kompak ya banter ngono kuwi mbok ya aja kulino ngakali kiai to yo. Lah sampean kok sampean rumangsa ngakali kiai apa ora? Lah tak ora kuwi lho jajal iling-ilingan. Aku wis muni Robihab kok kowe karek njujuk nggon line kuwi ya. Karek macek ngono wae. Baleni aja kulino njujuk nggon line kuwi aja. Tobat aku iki. Ayo baleni. Angger mbok njujuk nggon line tak sawat lho iki. Monggo. Bismillah. Rob kowe iki nak tekan nggon li kok iso guyu ta iki. Salala Muhammad. Lakini yo nabi-nabi kaya kepengin anake do alim-alimah saleh-salihah. Sebab nabi kemutan mantaro kawanadang ujahilan
kana dhambun amilahu alaik. Sing sapa wonge mati glitrak ninggal no anak kok do goblok ngaji ora pecus sembahyang babar kancane do poso malah riang ngalor ngidul montor-montoran karo udut anggite ngono ki ra wis juara mergo wong tuane nalika uripe anake ana TPK jenggar yang semene gede ini anak tanpa di toko kenong TPK madrasah yo babar apa meneh nganti mondok nok nggone iki akhire anakmu do goblok pakane makane mati anak do maksiat tekan kono-kono iki lundu besok dosane anakmu anakku bakal dibiyukno nanggone wong tuane. Ben mireng Bu, wis krungu Bu? Dadi aku kowe iki besok nek mati kuwi to yu wis tengok-tengok nang jero kuburan jane arep istirahat ning anakmu anakku do main kertu keplek teko kono-kono. Wong Jawa merta iki ya jan sing keplek barang yu. Anten wonge ya teko. Manggon ngarep apa mburi? Ya melu dadi panitia. Le. Sing rumangsae data mbek ngontak ngantuk karo meneh kakean iki ya ini meneng ora. Ibu rungono ya. Aku kowe iki besok nek wis mati tengok-tengok nang jero kubu. Ninggalno anak kodho goblok-goblok mergane wong tuane ora tekun oleh nyekolahke nang nggone madrasah TPK yo babar. Lah wong tuane mati wis dono kuburan, anake malah ora arti sembahyang, ora arti poso babar blas, keplek bendino, minum bendino. Iki besok dosane anakmu anakku bakal dibiyukno nanggone wong tu. Anak nembe ngocok kertu kita yu set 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 no malaikat mungkar nakir balik nang kuburan meneh pak ane mak ane sing main sirah dicekel cek terus dijejek jejek no malaikat le ekondo iki lu kirimane sok saya dalu saya ganteng le minuman anake saya ganteng le yang anake saya ganteng le do keplek anake saya bengi saya ganteng le jejek nonda sepa ane ma ane pun merti mula kowe nek wis tak kandhani ngene iki sok sawal anakmu ndok lebok nono TPK alhamdulillah mbok tokok nono madrasah matur nuwun syukur ndok pondok nono nggone pesantren Allahumma nek nggu lamun kowe dituturi kiai wis kaya ngene iki kok ijeh ora nggugu yo rasa-rasakno. Sebab wong kuwi anak-anakmu dhewe aku ya ora srek swarga neraka besok mbok pikul-pikul. Innama ala rasulinal balaghul mubin. Darbul huda darbi wahabtu qalbi. Darbul huda darbi wahabtu qalbi afrantu dauman bisyauqi wal hubbi afrantu dauman bisyauqi wal hubbi bisyauqi wal hubbi bisyauqi wal hubbi darbul huda dereng apal dereng apal apa sing gampang-gampang mawon
Gusti Kanjeng Nabi laire ana ing Mekah dinane Isnin 12 taun engkang ibu asmane Siti Aminah engkang rama asmane Sayyid Abdullah Allahumma salli Allah Allah apa lho aku nak eling selawatan sing mburi kok eling biyen arep disunati Pak. Ah tobat aku. Sing arep modern apa? Lah sing mbok gawa ana tas kuwi buku selawat apa catetan mendring? Salam Muhammad. Salam Muhammad. Tak terusno ya. Pak Wakil menawi wonten kesibukan saged istirahat monggo. Nguli ewoh karo kula jung jenengane dalam langkah dinas ki yo. Jenengane wakil bupati ki ayane rono-rono nggih. Lah aku kan dinas akhirat. Salam Muhammad. Wis. Mula kula sampeyan kuwi nek kepengin duwe anak alim alimah soleh solikah pengen mboten? Mula nek dikandani aja tiru Cina ya yo. Cina ngono ra ngajilah ra salah telah wancen Cina. Senajan besok mati diremuk malaikat Cina kan wis tau penak. Nyatane Cina arepno omah omahe apik, kowe roh duwe omahmu ya rempeyek ngene iki. Mandang duwe cagak jati rodok gedhe wis ra iso ngompliti alasin tek. Lho nggih napa ten? Cina arep lunga mobil nok ngarepan. Kowe iki nara ngojek ora kelakon. Ngira? Lho mula nek dituturi kiai iki rungokno aja nganti aku kowe iki nok donya wis rekoso akhirat cilaka dadi saqiyun fid dunya wa saqiyun fil akhirah. Cilaka donya cilaka. Mula kabeh wae kuwi nek kepengin anake do alim alimah saleh salihah, monggo tak kei resep e Kanjeng Nabi ning aku ape ngombe sik. Kowe wis entuk ngombe apa durung? Oh, nyoh, caloro. Wis. Etok-etok apa? Oh iya. Aku wae teko kowe roh dhewe ya urung apa-apa blas kok. Mandang disugati urung dibuka wis kon munggah kok. Heeh kok. Lah terus maca Al-Qur'an ki apa ana kiai kok ana Qur'an kok ndak udat-udut kok karo ngombe mboten pareng. Bismillahirrahmanirrahim. Nek sing iki kok petak go mulih. Abdi Bu. Beda kok. Aduh. Kowe ngombe kok. Atibu auladakum bisalasi khisal. Cara jawane wong jomertok. Kowe kabeh kuwi to yen kepengin anakmu mbok cetak dadi kiai, dadi ya bupati kuwi nak kiai insyaallah ya slamet. Jadi ora kakean lek minggo nek salahe salah wong menungso ki panggonane luput panggonane nek wong ki ora tau salah dudu menung salah kabeh ya dudu menung bener terus kuwi malaikat salah terus kuwi iblis dadi menungso ki campuran malaikat karo iblis kok yo mula namatan menungso ki ya iso apik namatan ya iso elek namatan iso alus namatan iso jahat karek menang iblise apa menang malah
malaikate ngono lho. Selama mamade. Kowe kabeh kuwi wong Jomerto, dawuh Kanjeng, nek kepengin anakmu alim-alimah saleh-salihah, mbok yo anakmu wae didieng telung perkara. Pinten? Pinten? Lah telung perkara ana wong niki wis jam setengah siji punjul 7 menit, kingko tak terangake kabeh apa loro tho. Ngene apa piye? Iki tak terangno loro. Lah besok nek adiku nek nyoto mbok sengkuyung ya tak ampiri ngono apa piye sing siji kuwi. Diterangke kabeh apa loro tho. Mangke mboten kedangon. Upama tekano jam 4 ya betah. Ayo penak kowe. Ngrata-rata wong wedok anggere muni nyawang kiai kok rada ngan. Sorry, sorry, sorry. Lah kowe ndi bojomu karo nduk? Sampun ndi bojomu sing ndi? Ganteng ndi karo? Ya ora. Allahumma anakku anakmu nek kepengin dunia mulia akhirat mulia dadi alim alimah saleh salihah didik ing pirang perkara bau. Al awalu bi hubbi nabiyikum. Pripun Pak, pripun? Aku kok nak mbok kae sego adem aku moh. Cara Kanjeng Nabi sing nomor siji, anakmu wae didien seneng karo Kanjeng. Mula kula sampeyan iki nek duwe anak anyaran kuwi to yo lagi lahir kuwi to. Kowe nekak-nekakno guru-guru madrasah, guru TPQ, pawong papat, pawong lima, kongkono nggonmu bar ngisa utawa bar marib selama 6 dina utawa 7 dina kon maca berjanji utawa dibak syukur maca bur ya paling tidak ya gen maca selawat hati anakmu anakku ki mulai lahir wis dikenalno di belajari seneng karo Kanjeng kersane anakmu anakku ki besok nalare ki iso tiru Kanjeng Nabi ora tiru kabeh ya mbah 50% paling apik wong iso 20% ngono kuwi wis juara mergo apa Kanjeng Nabi iki menungso sing paling sae mula ulama-ulama biyen nek nggunggung Kanjeng Nabi ya Allah Muhammadun bashar lakal bashari diapalke wali alimu kok semono gede ini kuwi mas kabeh apa ora mas pion Muhammadun bashar lakal bashari bal huwa kal yakuti bainal rebanane iso para narek iso mundur Muhammadun bashar lakal bashar Muhammadun bashar lakal bashar bal huwa kal yakuti bainal hajari bal huwa kal yakuti bainal hajari yo sekali aku merasa kegagalan cinta akan berulang kedua kali oh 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 nah mbok terus kita gak terbangun tenan yakin
Lho kowe iki wis diwarai kok ayu-ayu kok goblok men ta kowe iki. Tobat. Aku nang kene kok ya kori ya pokal. Ala besok nambah undang nang kene wegah aku. Tembok akali. Guyon nggih.